Ayo Bu, berapa Bu? Berapa? Puncak Loki. Sikat Bu. Kering sing sampai kering abangku iki. Keteng rata sak tutup dipangan codot. Buluku padha pedus Pelangi audio matur kaiki waktu yang cilik arane pasir waktu kata keli ono ing guru ketemu awan langsung naksir koyok kelang sampai kering awakku iki tetep rasa sak kondok dipangan codot iki murung karo wong buluku padha areng-areng bakar gedang nganggo geni sampai kering awakku iki gedang rada sak kondok dipangan codot murung karo wong buluku padha Tidak urung kalau wong buluku padha